Al-Fatihah khususan ila muallif hadzal kitab Imam Abi Zakaria Muhyiddin Yahya bin Syaraf An-Nawawi Nallahu ya'li darajatihi wa ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tardha wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq an-nasiril haqqo bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'd. Sedanten para bapak-bapak, para ibu, para adik-adik santri ingkang mugi-mugi sami angsal rahmati Allah Subhanahu wa taala lan angsal syafaate Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pagi ini Allah masih takdir kita pertemukan kita di majelis yang insya Allah penuh dengan barokah dalam keadaan sehat wal afiyah, dan semoga Allah terus memberikan keistiqomahan kepada kita untuk terus mengaji, dan Allah terus berikan kesehatan kepada kita. Para bapak, para ibu, para adik-adik santri, hari ini kita sampun berada di akhir dari bulan Dzulhijjah, yang berarti kita akan memasuki, yang berarti kita ada di bulan terakhir dari bulan Hijriyah. Bulan Hijriyah terakhirnya niku bulan Dzulhijjah. Mantun Dzulhijjah bulan Muharram. Bulan Muharram niku tahun baru Islam. Tahun baru Islam niku berarti niku bulan yang berarti kita harus mengkoreksi diri selama 1 tahun sakderenge, karena kita akan menghadapi tahun baru Hijriah tahun 1445. Semoga Allah di tahun itu, di tahun depan, Allah berikan segala rahmatnya kepada kita. Allah permudah urusan dunia dan akhirat kita. Allah jadikan anak-anak kita anak yang soleh solehah, anak yang bisa dibanggakan, anak yang bisa menjadikan bangga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wawasan kitab Riyadhus Shalihin kita melebet babus sobri. Niki bab yang menjelaskan dalil-dalil tentang sabar. Asli ini kula boten pantes, waduh ngamukan jelasno sabar. Cuma diwaos mawon. Maos kitab menawi wonten kalimat sing koyok ngandani kula nyuwun pangapunten. Mboten ngandani nyamun maos kitab.
Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru. Gusti Allah taala dawuh, wahai orang-orang yang beriman, isbiru, sabaro, wasabiru, lan kuatno sabari. Dados wonten dawuh al ilmu bitta'allum wal hilmu bittahallum. Tiang arek mados ilmu niku boten enten dalan liya sakliyane belajar. Mantun belajar dibarengi kalih khidmah ten guru. Lek pun belajar pun khidmah niku pasti ilmu niku manfaat barokah. Lek dibarengi khidmah. Mboten enten dalan lek tiyang angsal ilmu kecuali belajar mboten saged. Wonten namine ilmu laduni lare pondok Semerap menawi. Ilmu niki diparingi Gusti Allah sing orang sing tiyang sing diparingi niku pinter, moro-moro pinter. Padahal sakderenge boten biasa. Nggih. Ilmu laduni niki dugine boten mari turu tangi mangan turu maneh. Terus donga, ya Allah jenengan paringi kula ilmu laduni. Jo pangeran ndasmu. Turu-turu ndak belajar njaluk ilmu laduni niku ilmu sing moro akeh. Ilmu laduni niku diparingi ten tiyang ten lare sing belajar mempeng tapi sik angel, mahami pelajaran angel tapi sik meksa, mahami pelajaran angel meksa maneh. Dan niku Gusti Allah pasti maringi ilmu namine ilmu laduni. Nggih. Kali Allah tasik ditahan dhisik ilmune. Tiba-tiba moro pun wancine kali Allah taala diblekno moro akeh ilmune. Dikumpulno dhisik. Niku ingkang terjadi ten ulama Ibnu Hajar. Ibnu Hajar niki dikisahkan niki sampun belajar niku 40 tahun. Bahasane niki 40 tahun niki meh iso adzan tok ngono kasarane nggih. 40 tahun niki meh iso adzan. Akhirnya Ibnu Hajar putus asa. 40 tahun. Ari sak mangkin ari alit adane enak punan nggih. Waduh kaya adzan-adzan di Mekah-Mekah ngoten nggih. Sedereng lulus SMP pun adane enak bahasa ini. Lale Nurul Ulum iki adane enak-enak. Jangan lombakan menang lek adzan nggih. Ibnu Hajar niki 40 tahun niki saged adzan mawon. Akhirnya beliau putus asa keranten 40 tahun. Akhirnya Ibnu Hajar niki wangsul tendalan wonten kali ketinggal watu ageng. Watu niki wageng. Watu ageng niki wonten tuyo sing netes sak tetes. Ditingali watu niki bolong mesti pun ngeten. Nggih, akhirnya Ibnu Hajar mikir niku, waduh. Iki watu iki atose sakene. Iku iso bolong nek dilebok, nek ditetesi banyu tapi titik tapi bendino. Lah atiku iki luwih atos endi mbek watu. Utekku mbek watu iki luwih atos endi. Mosok aku ndak iso. Akhirnya balik malih. Wah, sedeng balik masyaallah. Karangan kitabe pun saged diitung. Pun luwih kathah kitabe daripada umure. Begitu juga Imam Nawawi sing ngarang kitab Riyadhus Shalihin niki Imam Nawawi niku seda umur sekitar 40 tahun. Tapi karangan kitabe pun ratusan. Umure 40. Dereng rabi niki. Tapi ngarang kitab masalah iki. Terus anake kitab, mriki mboten rabi. Ndak duwe anak tapi ndak ngarang kitab. Waduh.
ndak ono jariyah lah. Imam Nawawi niki mboten rabi sampai sedo. Keranten sibuk mboten ngereken niku keranten sibuk kali ngarang kitab sampai lali rabi. Ulama singen modele ngoten nggih. Lali rabi. Sak mangken kesusu. Ya mboten apa niate ten hadis kan niat rabi ngakeno keturunan, ngakeno umate Kanjeng Nabi. Di akhirat bakal umat sing paling akeh ku dibanggakno. Kok duwe anak ku loro telu kurang 5 6 7 8 12 13. Tiang singen rolas tasik wonten nggih. Sik wonten. Rolas sehat-sehat nggih. Mboten gizi buruk ngoten nggih. Ten tangga desa kula niku wonten anake rolas urip kabeh. Rolas sing nguripi mek wong loro bapak ibu, tapi urip kabeh, guyu-guyu kabeh, guyon kabeh. Padahal ekonominya niku pas-pasan nggih. Sedengan boten-boten tiang gadah, tapi nggih sampai anak sing terakhir nggih sehat sedanten. Niku pangeran lek pun maringi rezeki boten ningali sugih botene. Setiap anak niku wonten rezekine punan. Dawuhe tiang sepuh akeh anak akeh rezeki. Kan ngoten nggih. Nek jenengan dibandingaken kali kabeh, waduh mek loro ya. Kanjeng Nabi mek loro kon nang akhirat kon. Kanjeng Nabi kepingin sing kathah. Ngatano keturunan niate niku ngatakan umate Kanjeng Nabi mben di akhirat. Keranten umat paling akeh umate Kanjeng Nabi boten ketinggal moto adone. Nabi Adam umate nggih namung keluargane mawon. Nabi Adam niku umate nggih yugane niku. Rabine wontene keturunan Nabi Adam niku nggih yugane Nabi Adam niku dikawin silang, ngoten nggih. Anak pertama kali anak ketiga, ngoten bahasane. Kan basa anak kembar kali dirabiaken kali sing kembar setunggale, disilang. Dadosi mriki niki mboten enten malih tiyang kate rabi kali sinten. Nabi Adam umate nggih keluargane mawon. Mboten enten umat sampai 1000 mboten enten nggih keluargane niku. Umate nggih namun sak keluarga, dakwane nggih sak keluarga, ngoten. Begitu juga Nabi Nuh nggih boten kathah umate ngoten nggih. Umate Nabi Nuh boten kuwata kaya jenengan bayangkan sak mangken boten. Nabi Nuh nabi ketiga sak matu Nabi Adam, Nabi Idris. Niku Nabi Nuh. Makanya Nabi Nuh niku dinamiaken Abul Bashar, kedua sak mantune Nabi Adam. Keranten nawa keranten zaman Nabi Nuh niku wonten banjir ageng. Banjir sing Nabi Nuh niki kali Allah Taala diperintah saderenge banjir awakmu gayo kapal ndek dhuwur gunung. Awakmu gayo kapal ndek dhuwur gunung ya. Akhirnya Nabi Nuh damel jare umate sing kafir iku alopo rasulmu tambah gendeng. Mosok nggih kapal dhuwure gunung kate alopo. Nggih kapal yo ndek pinggir laut diseret nang laut kan ngoten. Nek dhuwure gunung ya opo kok nggawone nang laut. Secara akal boten masuk akal, tapi niku perintah Gusti Allah didamel mawon kali. Jadi ketika Allah Taala maringi adab banjir niku ngantos gunung. Terus kapal niku wis kari melaku tok wong disampe gunung banjire. Oh, ternyata dawuh Gusti Allah niku mboten masuk akal, tapi niku terjadi. Dawuh Gusti Allah perintah kados mriki dikabari. Mben di akhirat ana surga neraka. Lek secara bayangan akal boten kira sampai akal mriki. Keranten boten tidak boleh memasukkan akal kita kepada Allah, boten pareng. Kenapa? Karena tidak sampai akal kita.
Yang boleh bagaimana? Memasukkan Allah kepada akal kita. Lek Allah dimasukkan kepada akal, akhirnya apapun yang Allah kabarkan kepada kita, kita percaya. Karena kita memasukkan Allah kepada akal. Tapi kalau akal kita dimasukkan kepada Allah, pokok kudu masuk akal, bahasa ngoten nggih. Wah, ya ora ono sing masuk akal. Allah niku membuat seluruh dunia, semesta dan seisinya itu sendirian. Secara logika tidak masuk akal. Ya opo carane jenengan fikir, caranya membuat lautan itu bagaimana kalau kita fikir dengan akal? Mboten saged carane gawe laut. Lek misal orang yang membuat manusia diperintah, ayo tak tugas membuat laut. Cara buatnya bagaimana? Kedalaman laut niku bisa sampai 2000 kaki kan nggih. Ya opo ngedoke butuh bego pinten niku. Ge ngedok laut 2000 meter bahasa iki, atau 1000 meter ngoten. Begone mantun ngedok, wis mari. Wis persis iki laut. Samaki isi banyu laut endi. Kate ngisi banyu. Nggih, kan wonten laut wonten banyu. Wis mari dijupono sumber keisi tuyone, terisi air. Airnya yang ketiga yang difikir bagaimana mengisi ikan-ikan di laut. Yang ikan itu setiap hari dipendeti boten telas niku. Berapa ton yang diambil setiap hari tapi tidak ada di dalam berita ikan di laut habis. Nggih boten enten nggih. Kabar niku boten enten. Padahal berapa nelayan orang yang mengambil air yang mengambil ikan seluruh dunia. Tapi Allah Ta'ala tidak pernah menghabiskan ikan itu, malah semakin banyak. Berapa ton setiap hari, berapa ribu ton, malah semakin banyak buatan telas-telas. Itu secara akal manusia, waduh itu sudah masuk akal. Ya karena semua ciptaan Allah kalau dipikir dengan akal memang tidak masuk akal. Maka kita harus memasukkan Allah ini kepada apa? Kepada akal. Jangan akal kita yang disampaikan atau yang dimasukkan kepada Allah. Agar apa? Agar kita percaya semua yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Matur-matur al-hilmu bitahallum. Terus carane sabar. Ya apa carane sabar bitahallum? Ya nyabar-nyabarno. Mboten enten carane sabar niku nggih. Selain nyabar-nyabarno. Latihan sabar niku gampang asline. Latihan nang bojo dhewe kuwi lek carane sabar. Ngomel-ngomel anggap salon manten ngono ae mari. Hah? Nggih Bu nggih. Wis ora anggap salon manten. Carane sabar lek ndonga tok mboten enten usaha mboten saged. Sabar iku carane selain ndonga nggih latihan nyabar-nyabarno. Latihan sabar sing gratis kuwi nang bojo niku memang. Bojo ngomel meneng wis anggap opo ae ngoten nggih. Ngomel maneh nggih. Nah, maka perintah Gusti Allah isbiru sabaro wasobiru lan latihan atau kuatkanlah kesabaran. Itu sebab sabar niku nggih. Wonten sabar niku sing gampang, wonten sing angel, ada yang sulit, ada yang mudah. Sabar yang sulit itu bagaimana? Contoh seperti kita jalan-jalan, melampah-melampah tendalan, jalan-jalan. Tiba-tiba ada orang moro-moro ngantem watu di batu. Iku sabar sing wangil. Soalnya kenapa? Karena terlihat mata, ketok wonge. Mangel sabar, kuate nahan ku bededel wisan dodo iki. Koyok kate pecah ngono rasane. Menang-menang dibalang wah. Terus ada sabar yang kedua yang tidak terlihat mata. Napa? Diparingi sakit kali Gusti Allah. Mboten terlihat. Kate ngamuk bingung ngamuk nang sapa nggih. Ngamuke nang dulure nang bojone nggih. Bingung kate ngamuk nang sapa. Niku luwih gampang sabare. Kenapa? Karena tidak terlihat tidak terlihat mata. Yang terlihat mata itu yang repot.
Terus sabar ini memang repot saestu. Dalam Quran, walladzina sabaru ibtigho awajhi rabbihim. Dan orang-orang yang sabar karena Allah, maka dia akan mendapat ridho dari Allah. Repot sabar krana pangeran nggih wau niku diparingi sakit iku paling gampang. Paringi sakit sabar. Nggih. Sabar niku kan sing maringi sakit Gusti Allah. Mriki sabar niku berarti sabare karena Allah. Lek sabar sing terlihat mata niku sing paling repot. Nggih. Kenapa? Karena kita melihat orangnya. Terus kita diam, wah niku. Tapi sing bahaya niki nggih. Sabar diseneni bose meneng tapi atine awas kon koyo. Sabar model ketiga nggih. Awas kon kok mulai tak kemposno bane kon. Kon kok mulai tak wis tak anu pokok awas nggih. Sabar tapi ten ngajenge nggih. Mung bose jenengan. Ngamuk, mulih pecat. Sabar tapi atine entenono kon ya. Waduh. Iki sing luwih medeni malah nggih. Mboten ngamuk tapi ngancem di ati. Ngoten waqala ta'ala Allah berfirman walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin alladzina idza asobathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim sholawatum mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muflihun. Walana beluwannakum dawuh Gusti Allah, kami akan memberikan kepada kalian sedikit cobaan minal khaufi dari rasa takut. Rasa takut ini adalah cobaan yang diberikan Allah kepada manusia. Wedi ngene niku cobaan yang diberikan Allah, sedikit cobaan yang diberikan Allah kepada manusia. Wal ju'i, dan juga Allah Ta'ala memberikan cobaan berupa kelaparan. Karena tidak semua orang ini mereka sekarang kenyang, ada yang mereka memang betul-betul tidak bisa makan. Ada orang fakir ini adalah orang yang tidak punya pekerjaan dan tidak bisa tidak punya pekerjaan dan tidak ada wah ya Allah, tidak ada harta atau uang yang bisa dimakan hari ini. Wong fakir ku ndak duwe kerjaan, ndak duwe duit. Asline fakir kali miskin ku benten. Kalau orang miskin itu orang yang punya pekerjaan, tapi untuk hidup besok niku mboten cekap. Pekerjaannya hanya untuk hari ini. Niku namanya miskin. Nih, akhirnya fakir kali miskin iki luwih nemen fakir. Fakir kerjaan ndak duwe, duit ke dino iki ndak duwe. Nah, kalau miskin masih punya pekerjaan, tapi pekerjaannya uangnya hanya cukup untuk satu hari. Benjing kerja malih, mboten mikir benjing. Itu namanya kebutuhan pokok. Orang itu ada yang kebutuhan pokok, ada yang gaya hidup. Kebutuhan pokok ada sing ngeten kebutuhan pokok. Sing ditumbas wis ndak mikir kelambi, sing tumbas yo panganan. Kalau kebutuhan gaya hidup boten tumbas panganan, boten saged, boten karena tidak bisa beli makan, tapi tidak bisa beli sesuatu yang menjadi keinginan nafsu. Ono mobil anyar, mikir, waduh, mobilku wis welek padahal sik tahun wingi wulan nggih. Elek mobilku rek, sepedaku ternyata lawas wisan. Iki ono keluaran terbaru nggih. Iku namanya sanes kebutuhan pokok tapi gaya hidup. Ngoten-ngoten Allah Ta'ala maringi cobaan apa wana kesim minal amwal, kekurangan harta, wal angfusi, dan kekurangan jiwa nopo dalam masalah hati, kurangnya hati, masih adanya sifat-sifat yang tidak disenangi Allah, wathamarat,
dan buah-buahan atau apa ketika bertanam, ketika menanam sesuatu kemudian Allah Ta'ala berikan cobaan rugi. Samakin misal lombok larang terus langsung nandur lombok, ngoten biasa tiyang nggih. Ketika panen lombok wis murah. Biasanya ngoten nggih. Padahal lombok ini sampai luwe daging harganya nggih. Sampai 150. Maka ketika lombok larang, waduh, langsung nandur lombok. Nandur. Ketika panen lombok wis regoe mek 10, 6.000 kadang dibuak wis lombok. Ya. Malang etan mriku wis kadung tanam sayuran, gletek sayurane mek pinten ngoten regone. Wae dibuaki nang kali kabeh iki. Frustasi, nandur angel-angel gletek regoe dan regoe nggih. Soalnya nandure pas larang. Akhirnya ketika panenmu murah punan. Akhirnya rezeki lombok niku nek wis kadung rezekine moro nandur moro ketika panen larang, waduh niku pun moro sugih dadak modele nggih. Tapi sak mangkin tiyang angsal nikmat niku bahaya. Yang sak mangkin angsal nikmat itu semakin berbahaya bagi orang yang iri niku. Akhirnya segala cara dilakukan. Contoh gue desa kula wonten tiyang asale biasa terus nandur lombok panen larang sugih langsung sugih mboten lami mati ireng kaku Masya Allah. Tiyang hasud wis nutup kabeh wis cara niku kabeh dilakoni wancen sugihne memang gara-gara lombok memang mboten lami mboten dereng ngrasakaken sugihne sian wis disikat pe wong bahasa ini wis diparingi model-model akhirnya beliau mati hitam kecil kaku Masya Allah. Niku lek pun tertutup nggih lek pun atine tertutup kali hasud niku saged nutup memang nggih. Kulo ningali karena kulo melihat langsung nggih. Padahal tiangnya seger ngoten nggih. Tiang perempuan, orang perempuan. Tiangnya seger ngoten nggih. Tapi tiba-tiba kayanya bukan sugih pesugihan sanes. Memang kaya karena lombok ini loh mahal. Wong wis dak ngreken niku pokok sugih sikat ngoten. Nikmat nggih. Mboten sadereng ngrasakaken nikmat nemen wis diparingi wafat kalian Allah. Nah, maka orang-orang yang sabar ini wabasyiris sabirin. Gusti Allah dawuh berikanlah kabar gembira kepada mereka orang-orang yang sabar. Maka alladzina idza asobathum maka ketika kamu semua mendapat musibah maka katakanlah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niku boten kudu mati mawon nggih. Pokok angsal musibah napa mawon niku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka orang-orang yang bersabar tadi oleh Allah Ta'ala ulaika alaihim shalawatum mir rabbihim wa rahmah. Maka mereka itulah orang-orang yang mendapat nikmat dan rahmat dari Allah wa ulaika humul muflihun dan merekalah orang-orang yang berbahagia. Yang sabar iku angsal rahmati Allah dan angsal kebahagiaan. Matur ngoten Allah Ta'ala berfirman innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Dawuhe Gusti Allah sesungguhnya orang-orang yang dipenuhi kesabaran maka ajrahum bighairi hisab maka dia akan mendapat pahala yang mana pahala itu tidak ada batasnya. Dan ngoten Allah berfirman wa qala ta'ala walamang sabara wa ghafara inna dzalika lamin azmil umur.
Maka tetapi mereka orang-orang yang bersabar wa ghafaro dan memaafkan, inna dzalika sesungguhnya itu lamin adalah pekerjaan yang mulia. Dan Allah Ta'ala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis-sabri was-shalah. Allah Ta'ala dawuh ista'inu bis-sabri was-shalah. Wahai orang yang beriman, mohonlah kepada Allah itu bis-sabri dengan sabar. Was-sholati dan sholat. Terus mereka diperintah kali Allah niki mereka diperintah dungo tapi kudu sabar oleh dungo iku. Mereka dungo setunggal perkara terus kali Allah Ta'ala belum dikabulkan, belum diberi, kita diperintah oleh Allah untuk sabar dhisik, pasti takei. Yang penting sabar wau. Terus wasolati, terus tetep sholat. Ojo gara-gara ndak dikei terus boten sholat. Sabar. Gurung dikei sugih tapi wis jaluk kok gurung dikei, sabar dhisik. Pun kesusu budal nang Gunung Kawi wae wong Malang nggih. Ojo kesusu nang Gunung Kawi nggih. Ya sabar dhisik nggih. Dawuh Gusti Allah washolati lan terus tetep lakonono sholat, ojo ninggal sholat. Di dalam hadis Nabi Muhammad bersabda, inna awwalama yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati min amalihi sholatuhu. Sesungguhnya awal perkara yang akan dihisap oleh Allah di hari kiamat dari seorang hamba adalah sholatnya. Fa in sholahat faqad aflaha wa anjaha. Ketika sholat dia baik, sholatnya baik, maka dia akan mendapatkan aflaha, kebahagiaan, wa anjaha, dan kesuksesan di akhirat juga di dunia. Fa in fasadat wa in fasadat lale sholati fasadat boten pati api faqad khoba, maka dia akan merasakan kehinaan, wa khosiro, dan kerugian. Terus dikengken perintah riyen wis tetep salat tetep donga sing sabar. Donga salat. Pomene ditambahi kali salat qobliyah subuh. Khairum minad dunya wa ma fiha. Salat qobliyah subuh niku luwih apik ketimbang donya sak isine. Qobliyah subuh niku salate nggih pas adzan mantun adzan. Nek sadurunge adzan nampine salat tahajud, salat hajat, atau salat tahajud. Lek mantun adzan, mantun jawab adzan terus salat niku nampine salat qobliyah subuh. Niku keutamaane khairum minad dunya wa ma fiha. Salat qobliyah subuh niku rakaat pertama sing diwaos alamani surat Alam Nasroh kali Alam Taro kali alamani. Yang berawalan alam 2 Alam Nasroh kali Alam Taro. Rakaat kedua Qul ya ayyuhal kafirun kali Al-Ikhlas Qul huwallahu. Namun ngoten mawon, tapi keutamaane niku luwih apik ketimbang donya sak isine. Niku salat sing nggarai salat bisa dikatakan salat ekonomi niku. Bisa ngangkat derajat sak donya-donyane diangkat. Namun kali rakaat sadèrèngé subuh niku keutamaane. Misal jenengan pas sholat di masjid kate jamaah kate sholat tak nutut sholat qobliyah selak mari jamaah subuh jamaah riyen ngoten nggih. Terus mari jamaah baru sholat qobliyah mboten napa. Karena jamaah niku nggih mboten kalah utamane. Jamaah niku mboten kalah utamane. Tiyang jamaah niku sholate niku pasti diterima. Kelihatan sah botane apa jari imam. Sing bahaya imame malah nggih. Salat niku jamaah sing repot malah imame nggih. Jamaah aku tidak mau tahu kan. Pokok aku oleh derajat 17 derajat. Bener enggak ya apa jari imam. Sing ternyata menjadi imam itu sesuatu yang berat nih. Koyok-koyok kan mulya nggih. Waduh nek ngarep dhewe kan.
tapi iling ndek mburi ditanggung kabeh sing salat. Nggih. Misal terlambat saged mantuni salat subuh tetep dilakoni mawon nggih. Mboten waduh gak iso salat qobliyah sementing tasih wonten subuh. Mantun salat subuh fardu jenengan salat qobliyah subuh mboten napa. Karena napa? Karena sudah terbiasa salat. Eman nggih. Salat qobliyah mek 2 rakaat. Tapi keutamane ngoten nggih. Luwih apik ketimbang donya saisi. Maka dawuhne Gusti Allah ista'inu bis-sabri was-shalah innallaha ma'as-sabirin. Sesungguhnya Allah bersama mereka orang-orang yang sabar. Wa qala ta'ala wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina. Allah berfirman, kami akan menguji mereka sehingga kami mengetahui bahwa mereka benar-benar berjihad dan bersabar. Terus ayat yang menjelaskan tentang kesabaran ini kathah. Kenapa? Karena sabar ini diperintah tapi ngeten nggih. Sabar niki nggih wonten tempatnya. Boten mriki ini boten diperintah sabar tok, meneng wis meneng tok nggih. Misal anak digodha sabar wae, sabar. Bojo digodha sabar. Kapan kate ngamuki nggih. Akhire Imam Syafi'i dawuhne ngeten manistu gdib wala yaghdab fahuwa himar. Orang yang dituntut harus marah, memang harus marah. Wala yaghdab, dia tidak marah. Fahuwa himar. Lah iku koyo keledai ngono iku. Dituntut ada sesuatu yang menuntut dia harus marah. Ya, wonten berarti mboten kudu tiyang wis sabar. Jarno kabeh wis sabar terus saya. Wonten sesuatu hal yang kita memang dituntut untuk marah. Misal bojo digodha jenengan sabar. Wis sabar jarno wis pangeran kabeh, ya pangeran awakmu usahane ndi ngene. Digodha maneh wis santai. Tapi kan carane ngamuk niku wonten sing makruf, wonten sing sae, ngoten lho nggih. Ada yang dengan cara baik kaya ana sing ngilokno Kanjeng Nabi mriki, wis santai aja atimu aja ngamuk. Lho, ati ndak oleh ngamuk ngono ten. Wong Kanjeng Nabi diilokno kok ndak oleh lek ati angsal ngamuk ngene. Tapi lek kate ngandani carane sing apik. Mboten cara, mboten ngamuk niki kudu ngomong babi, ngoten nggih. Kudu ngomong anjing, wah iku wis tandane ngamuk kudu ngomong ngono mboten. Iku mboten ngamuk niku maido namine nggih. Malah ngelekno wong. Ngamuk tapi ngomong babi. Akhire awake sing oleh dosa mboten diarani ngamuk sing makruf. Ngamuk napa? Mboten ngamuk makruf niki. Meneng atau ngamuk tapi ngene tak ngandani kene le. Ngene le ya awakmu iki. Nggih, dadi wonten carane tempate ngamuk niku wonten yang mengharuskan kita marah dan caranya juga ada. Mboten dengan cara kita menghina orang dengan mengucap babi. Menungso dilokno babi. Dilokno pitik lo ngamuk wong. Padahal halal nggih. Jenengan mriki dilokno wedhus ngamuk nggih. Padahal wedhus enak ngoten nggih. Dimasak enak tapi kene ngamuk. Dilokno babi. Babi, anjing, waduh. Kadang dilokno Fir'aun, waduh dilokno Fir'aun, Bang. Mosok wong saiki dilokno Fir'aun. Fir'aun ku wis paling elek wong. Tidak bisa Fir'aun itu kita samakan dengan orang sekarang. Saelek-elek wong koyo Fir'aun. Fir'aun itu penguasa. Dalam peraturan kekuasaan Fir'aun itu barang siapa yang punya anak laki-laki, bayi laki-laki, maka dia harus dibunuh.
Kemudian kalau ada lahir anak perempuan, maka dia dirawat dan dijadikan pelayan di dalam kerajaan. Mek ngoten tok uripe Firaun. Apa oleh lanang wedi kok merebut kekuasaan. Dadi benono bayi lanang dipateni Firaun. Namun Nabi Musa mawon sing selamat, sedaya dipateni kali Firaun. Pokok bayi lanang mati kudune. Lah wong kerenge ngoten kok dipadakno kali wong sak mangkin jenengan nggih. Presiden dilokno koyo Firaun. Waduh. Nemene sak pira jahate sampai koyo Firaun ngoten nggih. Nah niku lak sesuatu perkara yang menghina. Perkara ngamuk tapi dengan cara menghina. Maka kita berdoa kepada Allah, semoga Allah betul-betul memberikan kesabaran kepada kita, dan kesabaran itu menjadikan kita mendapat rahmat dan ridho dari Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kita dijauhkan oleh Allah dari sesuatu yang hina, dari sesuatu yang jelek, yang mana itu bisa menghambat jalan kita menuju surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Astaghfir Hambal Astaghfirullah min Rabbi zid ilma wa wafiqni amdan maqbula Rabbal ya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilma fi'a wa wafiqni ama la astaghfir Rabbah astaghfirullah minal khata ya Rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafiqni amalan mula wa wafiq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma aslih li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad. Allahumma sabbit imanana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qarribna wa ani syarri ba'idna waghfir dunubana waqdi duyunana waqdi hawaijana fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma ja'al akhira kalamina la ilaha illallah. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akribna bit taqwa wa jammilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.